As. Yan. Iya. Wilujeng dalu Buli Mbok. Wilujeng dalu Mas Percil. Alhamdulillah. Niki kepanggih wonten griyane Bapak Ladusing. Bapak Lasidi. Oh, nggih. Pak Lasidi. Wong ditangkap kok ora ngerti sing di omah iki piye kowe kuwi. Lah urung nyekel amplope belas. Lah iki. Ora iso omong ngene. Bapak Ladisi. Mas Yuda kalian Mbak Fitri. Nggih, mantene niku. Nggih. Iki lho sing jenah. Iya. Mantene Mas Yuda kalau Mas Mbak Fitri ingkang dipun Pak Lasidi kalian Ibu Indarse. Lah, didongakne mantene aja nganti pegatan. Dungane singkat padat berisi ya. Aja nganti pegatan karo ndang meteng. Wah, iya. Angel-angel lah dongakne manten. Ndang duwe momongan. Tapi Tapi pancen hidup di dunia itu harus berpasang-pasangan ya. contone Masa kewan yo harus berpasang-pasangan. Karo kewan. Tumbuhan yo berpasang-pasangan. karo tumbuhan. Sing menungso yo berpasang-pasangan. Lah makmu umpamane mantene mbok apane, Dat? Dadi dalile kan wis enek to. Oh. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha minnatun bitul ardu wa minkum wa mimma la ya'lamun. Iya. Iki dagelan weton pondok ngene iki. Beda karo kowe, Cil. Kowe weton pondok ning pondok bersalin. Dadi Enggak. Aku guyangan. Kakek salin iki. Aku guyangan metune kok kono. hebat iki. Artinya apa, Pak? Hidup di dunia itu harus berpasang-pasangan, ono sing lanang, ono sing wedok. Iya. Dadi masuk kewan berpasang-pasang, iso duwe anak, iso duwe keturunan. Oh, kudune nek pasangane. Sifat iki aja nganti kaya kewan, awakmu sifate kaya kewan. Lho kok iso sifat? Lah anak ae le diajari maling. Lho, saiki tak ajari copet to ndek iki ta rong dina ndek iki. Ya alhamdulillah wis nglumpuk 2000 apa tak setore bose. Lah kuwi bose niku ngono. Lah iki aku. Rumah saku. Uang kaya rumah saku lah manten ini menurut saya, Bos. Piye nek menurut kowe? Ngeleh. Pepeh kaya wong iso resepe wong manten. Kula lah manten aku. Sakinah. Wah, biasa kuwi san. Dadi Mas manten karo Mbak manten rungokno tenan iki tuturku iki. Iki tuture dagelan teko Banyuwangi teko Alas Purwo, Purwo tegese wiwitan. Dadi wong pertama kali ning donya iki ya aku iki. Ya purmu. Ambemu. Jangkrik. Wis mbok cocok to. Dadi lak tutur kula, Pak. Omong-omong manten. Manten ayo to padha nglakoni 5M. Apa 5M? 5M itu adalah M ki ora bocor kabeh. lho ora maksudnya iki M ki lho perkata 5M mlumah murep mancep mlebu metu. Jorok kuwi jenenge jorok. Lah ngeten iki napa kenging dipercaya? Lah iya to. Iki nuturi tenanan lho iki. Lah nggih, nggih niki Mesti ana maknane meni ana tegese. Wonten. Iso gelar iso gulung. Lah. Mlumah murep mancep mlebu metu. Mlumah manten wedok kudu ndang mlumah. Masuk. Ning ndi wong wedok iki mesti melumah, Sil. Ning ndi wong wedok iki melumah. Enek sing melumah iki tegese piye? Mlumahe tegese njaluk kayane sing lanang iki tangane mesti mlumah. Apa nek wong wedok njaluk kayane sing lanang tangane murep, iki jenenge kiting goblok. Oh, iya. Lah lek sing wedok wis mlumah, Bos. Heeh. Sing lanang ndang murep. Iki apa to iki wae? Iki aku omong murepi lho. Murepi ngrungkepi rumah tangga. Manten lanang kudu iso ngrungkepi rumah tangga. Wong lanang dadi presiden rumah tangga. Sing wedok dadi menteri rumah tangga. Hebat awakmu iki lho. Aku mlumah pinter cocotmu iki lho. Mlumah murep Mancep. Aduh iki. Wow. Lah perlu dincepne sing jero. Apane, Cil? Diongkek-ongkek aja nganti cepot. Apane sing dicepne? Tegese sing dicepne itu kasih sayang. Kasih sayang jangan sampai pudar. Kalau cinta bisa pudar. Apa arti sebuah cinta? CINTA, cuman indah namun tetap abadi. Oh, cinta. Karena cinta itu anugerah. Iya. Maka berbahagialah. Lah, kuwi cinta. Dadi awake dhewe kudu ngencepne tenan. Lah wis mancep, mlumah murep, mancep mlebu, Bos. Mlebu. Ayo dilebokne sing jeru. Wak perlu sampai notok. Apa iso? Maksudnya notok atine. Oh, notok atine. Iya omong apa iki? Nek wong ngomong apa iso ya. Dilebokne sampai notoki pikiran sing positif. Manten lanang karo manten wedok nglebokne pikiran sing positif, aja nganti nglebokne pikiran sing negatif.
tegese positif kuwi lak manten lanang metu ning ndi kudune ya percaya karo manten lanang sing penting manten lanang ya pamit karo manten wedok Lah iso nggo wasil iya no lah sampe ora pamit sing wedok mesti gelisah mas kuwi ning ndi iki mang balik nggo wasil najan mari udu ji dadi kudune dimengerti manten lanang sing kaya ngono kuwi mlebu terus metu manten lanang karo manten wedok kudu iso metu nalare ki aja melok mara tuwa terus lak iso urip dhewe utawa mandiri berdikari lah sampean yo ngerti akhire lampune mati terus nyapa innalillahi ngono lho uang ki uang ini ning donya ki sing digoleki apa rezeki to Bos rezeki no ya lah jenengan niku wong urip ning alam donya niku sing digoleki apa ya Sal ya rezeki utawa duit lah awakmu apa dulur ya dulur no dulur sing akeh duwite lho diutangi ro wong ning donya ki sing digoleki ikhlas lan nrimo Sil niku ilmu tuwa ikhlas lan nrimo akeh dulure akeh duwite ning ora ikhlas ora nrimo ya padha ae contone Pak contone lha awakmu apa ikhlas ikhlas Pak aku Pak Percil terkenal Blitar nih sugih-sugih wong iya tapi awakmu ya ora ikhlas padha ae lah ikhlas nrimo rezeki sithik ya kudu ikhlas nrimo rezeki akeh kudu ikhlas enek wong butuh ya kudu ngwehi lah contone bose lho yatim piatu pantai-pantai jompo ini persentase janda tua setiap tahun setiap aja kayak sing tuwek kayak ana sing nom masuk kuwi rondo-rondo Kang Kangko itu terkenal iya setiap bulan ya yatim piatu janda tua awakmu apa aku ngekeki lho tetan ning omah sumpah aku saiki pengen ro iya nek cara ndok pengen roh dadare nah nek cara pitik jago pengen roh tarunge lah nek cara pitik babon pengen roh teleke engko mblenyek apa ora engko tak tuwapuk lambemu tenan ke malan swara entek lha ngomong tunuk-tunuk enek wong wedok Mas Percil wong nyuwun beras kula dereng gendok anu sedina dereng ngomong apa to kowe iki mosok enek wong wedok sampe ngene-ngene piye enek kowe ya saking bingunge ngono oh mungkin aku njaluk apa njaluk beras pirang kilo lah mene njaluk sekilo tak kei 3 ton dat niki percaya napa mboten jenengan lha mbok kuwi wong sugih iki ngono kuwi ya lah ngaku sugih wong beras sampe numpuk-numpuk sampe dadi tengu nggonku beras kok dadi tengu bene sampe sugih wae oh iya tak kei dat sore sithik ya ana wong lanang Mas Percil kok nyambut sepedae ajeng becek walah pedah tak kei loro sak BPKB-ne dat tak kon ngubet ning KSP wis biasa aku ajeng becek mboten gadah duit tak kei duit njaluk 100 tak kei 500 ikhlas dat aku dat rodok bengi sire dodok-dodok Mas Percil aku kadem aku nyelek bojomu oh tak bacok cengele lak carane ngono wah goblok apa piye to iki wong ketara sing wong ora ikhlas ngeten iki wong sing ora neriman iki ya iki lha apa enek wong disilih bojone kon nerimane kocok iki jane apa disilih kudu nerima kudu ikhlas kowe ikhlas kowe lho ya ikhlas no Pak Kuntat aku maro ning omahmu wong wedok tunuk-tunuk njaluk beras kowe piye lho tak kei beras lahir batin ikhlas tunuk-tunuk nyilih duit wong lanang piye lho tak kei urung nyilih lho tak kei ikhlas tunuk-tunuk umpamane terus nyilih bojomu lho tak silihi kowe iki gendeng kok piye tetat lah sekocok kowe lah bojo mbok silihne ngulek sampe rusak lho piye tak silihne lho kuwi digawa ning ndi lho kok bojo serah mbok digawa ning tibah kono diorat ning babatan bah ning sawah diorat tarit lho bojo terserah lho resepe piye to kok iso ikhlas ngono aku ora duwe bojo no wah bojomu wis mbok dol kek nonggonku tak kek nih kos-kosan ben didahar menika ojo bacaku iki awake dhewe iki matur nuwun dalang paling viral saiki saiki roh kowe sing luwe ya iki sing guwaki wayang ya iki terus melaku klunu-klunu luwele yo iki alah diomongi yo lah sing DKI lali rangi ngoni dadi luwih niku tahun pinten Bos tahun 2015 HWD eventnya HWD Hari Wayang Dunia ning Rektorat ISI Surakarta lho kuwi lho Surakarta mongko daerahe yo mbok dhewe lho Bos dhewe ngono kuwi lho kabudayan kaya ngono kuwi lho awake dhewe kudu iso nguri-nguri
Lah cara bapak niki bapak Lasidi iki jenenge ngurip-ngurip budaya ya. Aja ora mau ngurip-ngurip tok nanggap barang. Lho lah nek wong nguri-nguri tok ora nanggap apa padha ae sih. Ya kecut ndase wae dhewe ra iso tuku beras. Ndelak ngene iki kan ndak-ndake kenyataan. Iya ora iso tuku beras. Ngono berase ton-tonan. 3 ton guyon jangkrik. Beras dadi tengu iki beras apa? Guyon. Ya cok cengelmu tenan. Tonan. Niki ngeten Bas. Ah piye? Lah wong ngomong-ngomongan tok wis ora seru. Terus? Tapi saya mau membawakan sebuah lagu untuk Bapak Lasidi dan Lasidi dan sekeluarga. Lagu apa? Membawakan sebuah lagu. Nggih no, kula niku komplit tak. Komplit. Joget apik, lagu apik. Sing elek kelakuane gitu Tapi sakniki dadi napa meneng. Aku wis meneng Bas. Aku nggon meneng nek kula pun buktekne piyambak nek percil riyen iki pancen nakal. Heeh. Ngeten niki kula niki lak kelingan almarhum bapake. Sopo? Ngapunten lho, Bos. Nyapa to ngomong bapak wis mati barang. Pesenipun bapak niku almarhum, "Le, Tet, kowe ning ndi tutno adikmu. Adikmu iki pancen nakal." Ngeten iki nyapa? Nelongso bapak ingkang wis mati wis ninggal barang. Arek kuwi pancene piro, Le? Arek ra duwe dulur. Aku siji-sijine tutno, Le. Dadi nyapa ya awakmu ngeten iki. Sumpah. Ya apa? Ke pesenane kula. Ku dadi lho nyapa. Boynya lah. Lah kowe nyapa? Lah kowe gak nangis ta? Gak. Dewangi kok meneng iki lho kocok gisane kuwi tak ewangi nangis. Tak ewangi nangis. Ya. Kula niku kalih Mas Kundat niku pun mulai riyen Bang. Wong asline ya saka Banyuwangi kabeh ta wong loro. Nggih, lak percil. Per itu adalah persatuan, cil ki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik niki nggih kula niki. Kundat benten meleh. Kuntet Kun niku tekun, tet nyantet. Menika tekun nyantet. Dadi wong paling kuntet ku ora mung kuntet to lho jenenge, Cik. Nyapa? Kuntet ki duwa jenenge. Kok iso? Kuntet gentes Mangyo Raharjo Asmarandana. Oh, jenengmu kok wakai ya tapi dilumpukne dadi siji, dibang terus mari ngono didublekne ning lambemu. Ora mangsaku, nuwun sewu apa? Iki pumpung enek 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah, kok gawedi to sing nomor 2 iki. Nyapa? Wis ora hati-hati lho jarak sindesne gede dhewe iki lho, omahe cedhak kene lho kuwi. Lah napa, Bas? Omahe cedhak kene. Nek cegat kowe mulih dicegat ning omah wah cilaka. 1, 2, genah, 3, 4, 5, 6, 7. Endi to? Ya awakmu blero apa piye mripatmu iki lho. 1, 2, 3, 4, 5, gur 5. Mah, tenang ya, Mah. Papa ning kene. Wah, lah papa gedang kowe karo Mas iki lho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bandobrok tok dadi 3 lho dadi mangsamu. Kowe cocok. Ya Ape nek untunge nyapa? Rabi lemu ki nek untunge. Untunge ning ndi? Seminggu ora mbok blonjo iki lho panggal lemu ae. Lho tapi somben ora percaya buktekno. Ya tapi somben lah ngono kuwi lemu-lemu ngono ki malah kaine kok kan akeh. Mangsamu lak cilik lho penak, mengko kebayak barang kaine sithik. Lah kuwi 6 meter rung karuan kok. Anu nggih, napa kenalan nggih? Nggih kenalan monggo. Sing ndi? Sing kene no. Oh ya. Cedak nom iki kenalan karo Mas Percil. Wah, masuk dadi. Ora apa-apa awakmu sak masuk. Iki digawe, iki dilebokne kos-kosan, goblok calon Jawa. Awakmu sik apa aku? Aku sik wis tuwek. Tuwek. Hei, kurang ajar iki. Lah kelahirmu tuwek aku, Le. Aku 75. Aku 86. 75 karo 86 akeh ndi? Koclok lho ngapunten lho. Bapakmu lahire bapakmu lho aku jagong, Cil. Lho, iki piye ta rek iki? Lahire bapakmu ki aku jagong. Jagong piye to? Ya tuwek bapakku to karo awakmu, koclok iki. Berarti aku karo bapakmu. Ya tuwek bapakku. Berarti aku ora sido jagong. Lho, piye to kowe iki ora nek ketentuan to kowe. Mbak cantik. J, Mas Percil. Apa? Untune dipager. Pager apa? Kuwi tutup pager. Kuwi paku pines. Oh, paku pines. Jenenge behel. Oh, behel.
Paring asma sinten, Mbak? Derek Pitepangan yang Gladiwano. Nggih, Orang nggih. bilang tak kenal maka tak sayang. Alah diomongi. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Piye? Masa ana bis cipta barang. Sik to. Iki kita kok banci to. Ngawur kuwi takonono sik lho. Takon Anu. jenenge sik jenenge iki mau lho. Sing asli mawon, asline mawon. Niku Asma Kinarya Japa. Leres. Jeneng niku rak mesti enten tegese. Tegese wonten. Nggih, niku wonten tegese. Nggih. Princess menika widodari. Nggih, leres. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nggih. Lajeng Sucipto. Napa niku? Susune lancip mergo ganjelan boto. Sing keri lho. Casing tok menang casing. Lajeng ingkang setunggal Suzuki. Suzuki. Jarene susu jebul kaos kaki. Mas, Nggih. mbok kula tidak mantuk teng kos-kosan. Moh, gah. Piye mau salahe mune lho ditawani tenan lho. Iki leres bos, leres. Awakmu Mas. dhewe sing ngomong. Cok cengelmu. Mas Percil, mantuk. Kapok. Delok kos-kosan. Aku ra melok. Jangkrik aku tahu koyo Pepek dhewe. aku tahu melok koyo ngene tak tuk tok. Ora iso apa-apa. Anu asline pundi, Mas? Anu Mbak. Saking Klaten, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Casinge meneng mo jan koyo-koyo. Lah iya. Lah iya jebul Sawang kok kadoan bahaya. jan koyo api-api. Apik jak ning kos-kosan, Jang. Tak tapuk lambemu tenan udalange. Mau njaluk. Kowe mari ngene tak unggahne. Mak matur nuwun Mbak nggih, matur iki minggah kali kula nggih. Napa minggah riyen kali kula nggih? Mboten napa? Mboten napa kali kula riyen moga-moga nggih meneng. Nah iki Anjane yo Mbak Princess Aprilia. anjane yo surat to Apa surat? Susurata. Kuwi ana paribasan, tuku tenggok sak botole, ketoke wedok metu botole. Botole. Kodok mangan kupat. Apa? Ndure wedok, isore jengat. Jadi lho Mas jengat. Mas. Sing tak nggumun. Mantuk. Mas, tukang son. Anak setrum nganggur tak setrume Mas bocah iki Mas. Lho kok Iki usah ngene-ngene lho biasa aja. Lah aku bunga dijak mantuk ning kos-kosan lho Mas. Anu Mbak, Pripun, Mas pripun, Percel Mas niku lho tiyang dono wewe. Saestu. Ora milih kuwi wong wedok, ora milih wong lanang. Dadi tidak membeda-bedakan. Sisi kuntet tak idoni tenan kowe iki sisi. Wong kaya iso. Lah sing bener ki pripun lho Mas? Tau melok. Waduh, iki Nyapa? genah bekas gali. Sapa? Lah iso ngenaan dicat ngalor ngidul lho ngenane Cat apane iki? Mas. Jenenge tato. Tato. Koclok kuwi. Lho, piye bojoku? Apa? Piye bojoku gambare ceripeng kok. Oh, Kuwi kadas. panu kuwi. Ceripeng. Umume nek tato ki rak bangsa gambar naga kala jengking. Aku beda karo liyane, Mas. Sing mburi gambar apa? Kijing. Wow, tato nggone wong bongko ketae. Kaya sampean iki. Lah aku tato tak buka kene iki ya gambare apik. Gambar apa? Apa, Mas? Kene. Sendok garbu. Oh, berarti tukang masak. Lah, kene piring. Tato badokan tok ya nggonku iki. Lah mbok tak pangane nek ngono. Lah. Wah, najis mugolado. Najis mugolado. Alah nek kepepet ya ora apa-apa. Nek pas mendem ora apa-apa, Jil. Ngono kuwi. Mendem ra apa-apa. Ora mendeme sikat tok musuh aku. Kena gigi uang kembali. Jenengake nek ra pengen kena untuhi golek banci ompong. Nek anu kowe kok kena gigi ulang kembali. Bosok ora Ya, tapi ki aja enek ngene aneh ngono lho. Ora nyantol-nyantol lho. Mbak. Dalem. Rada maju rene, Mbak. Lah mesrane. Wah, tangane kuwasar kita mari nggawe botol kita. Aku TKW kok, Mas. TKW iki apa, Mbak? Tukang keprok watu. Layak sok kemerasak ngono tangane. Ora tenaga kerja wanita. Lah nggih. Perjel iku maksud diambung ya meneng ae. Maksud Tenan, Mas. arek iki meneng. Mas Percil ki diambung ora Ora apa-apa. apa-apa, jajalan ra percaya. Sik. Pundet iki lambene bosok iki sisi. Wis sisi tak ketok
tok ndasmu lho kowe malah. Wis nyapa? Lho ki nyapa iso Wis to. kancane di pacok-pacokne karo ngenekan. Sayang karo sapa ae sayang. Anu, Bas. Apa? Anu kula ganti sing gendut mawon, sing gedhi mawon mboten napa-napa. Ora iso tanggung jawab mesti ngedekne sampeyan. Jenengan ki sing ngedeke kula kok terus ganti ngono ki kok terus mbak ngerti nek Anu pikiranku berubah, Mbak. kok iso berubah ya nek Suwi-suwi kok ngedeni lho Mas aku. Wis engko tak golekne kos. Lah sampe lah aku dicakot terus silang ya pedhot kancane suwi-suwi. Ya ora. Masa elak nembang nun sewune Tembang bawa-bawa sik Mas Percil kuwi Bawa, apik nggih. suarane ngono. Weh, bawa. Nggih no. Sakit Mbak bawa. Heeh, bawa wong gandrung ya. Agak. Ing tawang ya. Nyapa? lha pripun to Mas Gak apa-apa. nek jenengan guyu nek apa Kowe guyu ki nyapa? Apa ora lah guyu? Ya ora nyawa kok iso guyu lho. Lucu ngono lho. Lah ki lak adus paling nangis kok. lha piye Aku roh aduse iki. piye Tenan. Kamu tau kumpul ngono. Berarti apamu tau kumpul. Kumpul dengkulmu. Ayo wis mari mau kumpul. Biacok cengelmu. Ya wujute ro. Piye Iki mau lho. aduse? Iki mau ning apa ki ning nggon tempat rias. Sore-sore genah aku teko kono wis sore. Tak inceng nggon adus. Lah kok nyanyi ta? Tanya piye? Lah kok nyanyi sayang dua ta? Ini lho nyanyine. Iki kan ini to. Iki kan diore. Coba rungokno karo kocoan. Tembang kangenku iki. Ngene karo ayuku ya ampun. terus Kok bisa kaya Dewi Asma terus disabuni. Bahasa ndelok ngisor iki prepet-prepet ngono jarene iki. Terus nangis dhek. Walah. Pangeran. Terus dhuwur ape kaya ngene kok ning ngisor ganjel semene gedhe. Jane sedih. Sedih. Sing salah sing ora sing anu sing adus. Sing salah ya sing nginceng. Lah piye? Lah padune kowe seneng. Lah iya bahasan mudun iki dhek ngenes lho karo ngripe ngenes. ora ya Mas aku ki adus karo ya bener karo nyanyi-nyanyi mau ngono kuwi terus kene tak sabuni saya ngisor aku bener nangis terus apa iki ya Kapleng dhewe. Ketok elak. Ketok elak wis ora kanggo geceken ae. aja nggo fantasi kok le Fantasi. Apa nek barang kono ana dige fantasi. Koclok iki jane. Wis sing penting ki disyukuri ngono lho. Iya, Sing nyambut gawe. kudu bersyukur ya Mas Mengko nggih bapak menapa Mas Pun manut, yen ing tawang kena, situasi kena manut jenengan. Oh, jenenge Kliwon lho asline. tek kliwon to Mas Ora ngerti KTP-ne omong ngono. Anu, Princess KTP-mu jenenge sapa to? nawi Sinten, teng Bos? panggung niku rak Princess Aprilia J. nawi nami kula teng KTP niku Panut nyapa to Mas nek delek-delek ngono lho apalah arti sebuah nama arti sebuah namane ya kadoan Princess karo Panut. tekno sing maringi wong tuwa kok ya Panut itu mesti mburine Sudarsono. Dadi Mbak Princess alas Panut Sudarsono ini gini iki. Oh alah not. Princess kaya ngono. Princess. ya sing ngalus no princess ngono wong nyandang Iya, kok iya. Panut Iya. Engko mantuk. Lah sing sabar. Kita blorot bolak-balik diunjuk ning ngene. Mas Sesuk ganjelen ngene. lah oke dhisik tau tak nggo joget ki susuku geser tekan geger ki Wah, berarti sing ning YouTube mlaku ning ngene awakmu. Susu ning geger iki koclok ya jane. Kuwi sesuk talenono rumput Jepang. Ngono. piye Lah pengen abot ganti dan batako utawa cor-coran. lah bongko no Oh alah, not Panut. Kowe engko krungu suarane jilingi tenan Cil engko. Alah, suarane ngene penting melokor. Ya ora. Wong iki ora oleh nyek ngono lho. Nek ora buktine iki ora oleh maido suara. Jalmotan kena kinira ngono kae. Nggih. Loh, Ayo Mbak Princess. Nang. Monggo, Mbak. Nembango cangkemmu. Nah. Itu lho. Lambe. Ayo. Mudiar berapa? Ya si kakos kok dagios. Ya,
mati ning ngrungokne radio Jodipati wah meni wonge ayu. Jenenge Panut. Ora ngerti apa Panut. Nek teng radio niku sing mirengke niku rak mesti wong ayu lencir kuning basan ngerti asline. Ora mutah, ora mungkin mutah. Ngene iki langsung geblak ibaratnya gandrung percil. Nggih. Cedake. Kaya ngene wong nandang asmara Tanggape, Cil. Iya diajeng wong apa yang ini ayu mosok mungkin Bas ya ibaratne ayu ngono kok kamu membayangkan kalau pasanganmu tuh cantik. Oh iya. Nah ngene teko kene tak cekel tanganmu cek terus digeret rono. Kok digeret rono? Ya apa diglundungne? Ya ora. Apa mengawakku diajeng dalam Kang Mas. Waduh lah kok tumor. Iki udah tumo ya Mas. Kor. Layak yang tertib. Sokor iki lho. Iya diajeng bayangne. Ayo mlaku-mlaku ana ing Taman Kaputeren. Arep nyopo rono? Golek sosis diajeng. Kok mosok jaman biyen kene sosis. Bene lah ketoprak modern. Iya. Ketoprak zaman now. Iya, kit zaman now gitu loh. Ayo diajeng. Duh dewa. Cewata. Welas. Sana mring wak mami. Mau bar foto karo sing ngendang dadi sing ngendang rasa cemburu. Oh nggih. Sapi ro lanang wedoke lho. Iki jane kocok iki jane. Wedhus lho ora mungkin lanang wedoke ro. Lah foto ya urung tentu ngono lho gur foto tok lho. Mas. Ora apa-apa kena ngombe pegel. Nek awakmu kepengin foto ya foto wae. Nyapa foto karo. Tak sampul Yasin. Lho, Deh kok sembrono lho sampul Mas. Yasin mbok kon mati apa piye kancane. Nek gelem monggo. Lho kene wong foto maido ora apa-apa. Nek pengen ditari pilih mati keri apa dhisik? Lah terserah. Kok terserah lah ndan milih yo. Lha sampean sik lho aku sing keri. Aduh, lak nangis panute metu. Ayo diajeng. Besok kapan katakan. Nyapa lho Mas? Selawasku urip lho Bas iki. Nyapa? Digandrung banci. Jejer. Ya diajeng. Lan wong bagus. Tresnaku ora bakal wah marang sliramu dia. Saestu Kang Mas. Cedak marang Kakang diajeng. Pak, krek Pak ya. Yang krek. Wong edian syukur salah kanmu kok dadak kiri-kiri karo Banci. Apa Banci ki salah menungso? Syukur kowe. Najis mugolado. Neh apa piye? Ma. Nah, kok diomongi piye? Kowe yo njaluk apa piye? Beda rasane. Masa beda-beda? Lak banci, lak biasa wong wedok biasa kan celek ngono tok. Iki mak keratak ngono iso. Oh, mak keratak. Piye rasane keratak? Oh, berarti kurangan. Anu kurang jengkolmu kuwi. Kowe rumangsa. Wah, najis mugolado. Bisa nganggo gendong barang lho, Cil Mas, ngono kuwi. ayo gandrung neh yo Mas ya. Mah. Aku wis kaya anu kok Prilly Latuconsina kaya ngene kok yo. Kuntet. Jang, anu ngene goyang kok kita krocok-krocok ngene. Lah tenan. Apa nih Mas? Apa nih? Tak tok ngono. Iya. Padahal wis takon kayak rumput Jepang kok nalani. Ora ngono kuwi Mas, saru. Mosok ditaleni rumput Jepang. Lah terus. Tak lakban. Ya iso uget-uget tok. Ayo diajeng.
upama nonah koda raosipun panjenengan kados pundi Kang Mas? Wis, ape-ape wae. Rada rene diajeng rada rene cedhak marang kene, tak pangku ning kene ya. Nggih, Mas. Masuk apa wedha lanange masuk. Dipangku ben mesra. Kae ditonton para muris-muris utawa muris endi? Muris. Kuwi lho nang Londo kuwi lho. Oh, muris. Enten apa lo Mas? Biasa bae. Tak tekoki. Kaos kaki bubal-balane Adidas apa nek? Enek sing kuning to? Enek galere putih. Ah, ya kuwi. Padha Pas. Kok tak copotke tak cawatke kowe. Ora usah. Sing sitoke warnane biru. Iya. Sing enek garete putih ya. Enek tulisannya Adidas. Pada susu Adidas. Susu zaman now kok le Mas. Gam zaman now. Mas. Iya ya Sing mesra. Ya lala. Nyapa lo Mas? Kok le panas. Ketoke duyek bareng. Ini. Lah kono. Ya, nek kene kan ketok mesra dipangku. Wih. Pupune bolong ora ya. Ora. Anu rada geseran rene. Lah nyapa lono. Wah, adek koyo gembal tekek to bocah. Lah piye lho? Ora, sange perasamu dhewe lho. Iya. Terusno diajeng. Tanpa prau sasat sarat ing jalatri iki lagi duduk gedang kepok sampeyan iki. Lah apa? Berlin iki cuwilik ngono iki Mas. Nyidam, ayo. Aku suaraku gak kuat diajeng. Nyidam saring as Ayo rono diajeng. Lelumban. Pena. Lelumban nang ngono. Gendong. Lelumban nang kono kolam. Gendong. Ngene lho Nut. Rono mosok ora iso to kowe. Jangkrek tenan. Ngleran nyeluk panut. Iki lho. Weh, suarane hebat Mas. Suarane hebat, wonge pinter, dijak omong-omongan apa niku nyambung. Inilah adalah saudara Panut. Mbak Princess. Nah, mbak yang ngono kok leponat Panut lho, Mas. Sakne sil, mesakne. Susune Adidas. Sabar. Wong sabar iki renek watese. Sing penting sampean iki sabar. Iya, Mas. Apa-apa kudu sabar. Iya. Hati awake dhewe iki masuk. Mas, iki ketok ya aurat kok le rumah jare Adidas. Mas, aku mau enten sing kecilik lho yoan karo aku. Oke. Kula ki mlebet rene iki enten. Wah, bapak-bapak among tamu ki sing salaman kalih kula ngeten. Pak, kula ki semuhrim Pak kalih panjenengan niku. Sing salaman niku ngeten. Semukrim. Lho padha le nangi kaya sing salaman rak ya ngeten. Lah aku bingung to niku. Salaman semuhrim. Omong sesuk ape sama. Kula semukrim kali jenengan. Omong ngono. Salamane pernah ngono kok. Diaturin apa, Bas? Ya sak langgamin. Oke. Ya. Yo buka saka keyboard. Nah, yo garap campur sari. Alah, kuwi keyboard-e ketoke Casio sing lawas lah. Ya. Coba kaya Coba. Umpama jajal ngono jajal samane. Umpama. Ya, seliramu. Sing rada centil lho, masa gak iso ya. Mbak dicontoni sik, Mas. Ya kudu sabar nerimo lho. Umpama seliramu sekarang melati. Ekspresi. Aku kumbang ngidam lho.
Kesik to, Dik. Ayo. Ngono no. Iya. Ben kaya cak wedok ngono lho. Kaya wong wedok asli lho. Sik, oh, tak yo, becok cengelmu. Karo ngenteni. Mau kon muni landangmu nih. Mau karo ngenteni copmu lho. Ayo. Iya. Dicontoni sik. Yang Tes, centil, ya, centil, Mas. centil. Upama seliramu segar melati. Mumbel lah. Lah, lho. Golek nek kumat. Kumat yo ngono kuwi. Kadang nek kumat nembang bareng iki Dos. menek klopo. Musuh panut deg-degan tataku. Lah nyapa Dik? Ora usah mumbul. Kowe engko lak mumbul ya lak sikilmu sik lak ndasmu sik pecah kuwi engko. Aku jenenge semangat Ini lho. ngono. Ya ampun, dudu ono anu. Umpama seliramu sekar. Ilate rada dibet-betot. Alah. Melati aku kumbang nyidam sari. Ya nganggo help. Iya iya. Sing lemes. Nek wis iso mau anu masuk audisi. Masih Ku tak bersama lebok langsung Sinden. tak lebokne kulkas ya. Iya iya. Upama seliramu segar melati. Api. Oke, gua tak gagas-gagan mak kaya ning guyangan kowe iki. Ora, nah jajal loe. Wah aku jare profesional, ngono apa aku kudu iso. Ning ya kudu muni mak lep ngono. Ngono. Ya. Belajar sih, belajar. Apa dibetot karo tang? Ya aja kok. Oh iya. Umpama seliramu segar melati halep. Bagus. Bagus. Iki apik. Terus Hasil ya, Mas. Wong edian. Piye lho? Seneng wis aku. apik. Lah seneng Jajal nih. Seneng ya seneng ora usah ngono kuwi gilani. Nah terus umpama seliramu. Umpama seliramu segar melati. Halo. Iya, Loro. Loro. Jajal ping 3 kuwi. Ping 3 ya. Ping telu. Jajal. Ping telu iki malah pindho. Kayane kurang marem nek ping pindho iki kurang marem. Ping telu jajal. Ayo. Ayo umpama ayo. Aku kok kaya dolanan. Wes ini namanya pembelajaran. Edukasi. Apa ning sekolahan nggon swara ki nganggo ngono kuwi. Iya, Banyuwangi. Beda karo Solo. Carane beda. Kuwi kok digawe belajar asih iso kuweri kuwi kok lak piye-piye. Ayo umpama ping telu. Mbok nek wong loro ae lho. Alah ora iso. Ayo jajal sampean ayo. Umpama seliramu sekar. Piye. Piye? Roh anak kire. Kowe ya dikokon apa-apa ya gelem lho aman. Sakmene kok kire to, Mas. Lah apa? Nek kire kira sik cilik. Cilik. Lah nek kira gede. Gede. Oh iya mbahong kuwi asu. Ya langsung gibot. Idam sari apa masih kamu mergi pemanis aku kan bakal liwati sinaksan lintang aku semono janji pra setianing ati rasane driyang mite rasa jagat raya
Sangga Buana bisa. Sangga Maha Bersama. Alah. Semangat. Jangan kenyapa lho, Mas. Seneng aku sing ngendang semangat tuh seneng. Nek ya ora ngono kuwi. Roh fotone muharem aku. Eling lho wedhus e ketara lho ya, sapi barang ngerti lho. Aja kaya ngono. Mas aku bengi iki ya sedih lho. Lah nyapa to? Aku sesuk ditinggal yangku. Lah ditinggal pacare. Ditinggal ning Kalimantan, tinggal Mas Aris aku sesuk. Wis sabar. Lah ning ngonoan ki wong iku Ares sing girong kuwi. sing pundi? Girong. Lemu. Wah senengamu sing lemu-lemu to Mas aku. Zalah. Lah kaya aku nih gak seneng berarti. Lah kaya aku sing kuru-kuru gak seneng. Gur kowe tok, Mas. Nek liyane ora gandeng. Oh, ya berarti yang geragas kuru-kuru ya. Gandeng iruh sepet ning dhuwur ki lho, aku dadi sepet jangkrek. Aduh. Lah aku ngecat ning Hongkong sepet. Iki anu penghinaan nih. Penghinaan. Iki tutu sepet. Lah apa, Mas? Loh, iki rambut dirondap. Iki tak rondapno lho, dirondap. Jadi bentang bongko ngono lho koyo rumah saya. Joget. Joget. Damen. Ya ngebong mbokmu. Karo kakange ngono. Alah bene. Akang kurang ajar rek. Aja ngacok cengele. Goyang Mbak Printes Aprilia. Apik iki goyange lho. Sayange lanang. Tapi apik mengiku masalah kuwi. Goyang leh ku ngene-ngene mau ora ono artine ya, Mas. Ngene lho, lak goyang ki diresapi. Dadi lak goyang ki aja nemen-nemen. Piye dicontoni? Umpamane nyanyi sama nyanyi sing nyanyi. Umpama aku suaraku enggak kuat ayo. Umpama siramu sekar melati aku kembali dasari dalang ding deng deng dang. Umpama sliramu mergi. Jajal ngono ta. Oh, dadi meresapi. Dadi aja sing nemen-nemen ngene. Jadi kan modern lho, rusak kabeh lho jare. Mengikuti pasar sekarang, Sil. Umpama alon-alon ae. Rumah saku kok horor-horor ngono. Ora, iki kita warai. Dadi aja sing kasar tok, sing jogetan dangdut sing kalemi sing piye. Ayo. Nyanyi ya aku. Sliramu sekar melati
ngliwati aku kumbang nyidam sari. Ya ta. Ya para. Ya para. Piye? Kaya anak antung ta. Lho. Iya toh, aku ki apa-apa wis manut terus jenengan lho, Mas. Ora ning ngono umpamane jogetan sing beda. Umpama Tangmu sekar melati aku kumbang nyidam sari. Bisa ora? Wah, ngono. Piye-piye? Ya ampun. Panut. Zaza. Umpama sliramu mergi wong bagus aku kang bakal ngliwati Nalika ngira amlamen sira wong ayu. Alah, ayo. Iso ora? Iso to yo. Anu, Siapa sing nyanyi? mikir didekek sik, Hah? Heeh. Umpama Besok nek iso digone Banyuwangi. Ya. Kayak Alas Purwo ya, Cil ya. ya pakane macan ngono. Macan. Umpama ya. Sik ta. Awas. Urung barang iso nginah ngene. Tangane rada munggah. Iki, tangane munggah ngene lho. Ha. Rada ndek. Nah, wis. Ditarik to. Tarik apa padha lanange menarik. Ayo. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang ngidam sari. Jan, opo? Hebat Mas goyanganmu, bokongku ngantek bering. Bereng ana sumbale. Bereng lakune ngene. Rumah aku penak ora? Penak. Pokoke engko sinden kabeh iki. Coba kabeh ya, Mas. Coba kabeh sama ning kene tak warai pisan. Jajan. Mumpung ketemu. Ayo. Ya, ayo. Terus nih. Terus. Aja lungguh. Ngono. Engko. Rene sik. Saman manut aku. Mari ini tak delokne sing asli. Ngono lho, Nut. Sing asli. Duduk sayang, duduk. Ya. Duk. Ini. Tak njupuk lap sik ya, Mas. Ya jiko lap. Lap perlu gombal. Wah, lha kon jerone sok tembel ban barang udah tak sedat. Sapa sing di kon medun? Lho, nggih, anu no, Bos. Napa ku? Larake no, Bos. Larake Mbak Kunjung. Nggih. Nah. Sepati no. Gak aku larati sepati. Oh. Kunjung susilaning rom. Nah, Mbak Bunjung. Nun sewu Mbak Bunjung. Saderenge nembang ade mulih ae. Nyapa? Lah apa nek sinden iso ipit-ipit gunung. Iso ipit-ipit. Jan koyo demit lho susu. Dadi macam mriki, Mbak. Mau sing kawe lho. Saiki sing asli. Asli. Mau sing kawe. Nah iki genah asli, Mbak. Iki genah penak. Genah. Iya. Agak sini sayang. Boleh kenalan namanya siapa tadi? Kalau Punjung. Punjung siapa? Nggih, Dian Punjung Susila Ningrum. Oh, hebat. Piye? Lelek ini lho cekel-cekel gak apa-apa. Net. Tanganmu ora di. Ora. Pak YouTube tanganmu ngene-ngene iki. Lah awakmu padha ae nek rumah saku. Punjung aslinya mana? Kalau saking Blitar, Mas. Oh, Blitar aja. Nggih. Loh, Pada. carane ngomong ngono, carane ngomong ora ora. Nih ya, Blitar ya. Nggih, Mas. Non sewu tesik senggel napa sampun gedabel, Mbak boleh. Wis takonmu kok senggel gedabel didabel. niku pripun? Berarti senggel apa wis Sijen apa wis duwe
anu sandingan. Kalau di sini saya masih single. Single. Kalau di rumah, Rungokno lenut. kalau di rumah saya. Sampun gedabel. Oh iya. Ya, apa cita-cita ingin jadi apa? Punjung mohon maaf. Istrinya dagelan. Oke. Oh, sing jawab ki sapa? Enggak. Atine dhek Takon dhewe dijawab dhewe. Ces, lho rungokno ngene iki lho carane ngomong. Nembang apa, Mbak? Mohon maaf. Yang sekarang aja, yang in sekarang aja, yang bisa apa? Mohon maaf. Oh nggih, Nah, sayang panyuwunan. dua. Wis. Sayang dua. Nggih. Bisa Mbak sampean sayang dua? Insya Allah Ya sakit. penyanyi Loh, penyanyi kok mbok dangdut. takoni lho. Jowe Iki sinden ki nyanyi apa iso? Ya, Jawa Pak. iso. Lho, apa dangdut iso serba Ya. bisa. Rada maju rene, Mbak. Nggih. Nadanya mohon maaf. Rada ngene to, ngeteng-ngetengi aku. Rene. Kibote, cireng. Wis sing sabar pan. Kok iso pan? Loh. Mbak Prin. Oh, Babin. Sayang dua. Sayang dua. Permati masmu. Permati masmu. Coba. Nggih, Mas. Alon-alon mawon. Ya apa? Enak karo iki timbangane mau. Oh iya. Loh. Jenengan saged niteni carane membedakan banji kalih perempuan tulen. Saged, Mbak. Pokoke mlakune otok-otok mesti banci. Oh, Nek nek mlakune tes. Terus saged meleh dititeni saking anu, dada. Dada. Oh, nek Mbak Punjung piye? Piye bedane? Lek dadane kula kan Mentol. empuk nggih ta. Nggih. Lek dadane niki. Heh. Lho. Oh. Sik. Mbak Punjung niki ngakune asli. Dadi titikane nek ora asli nek banci iki mesti susune ra atos. Atas. Nek aku isih sanksi ki nek Mbak Punjung wedok asli. Lah kok iso? Itu dibuktekke no, aku sing buktekke kok. Iki asli ya. Awakmu pinter. Ya lo ya iya. Anu ngene, lambuk tekne lampune patenono Mas. Iki asli lho. Wah, asli to Mbak sampean, Pak. Asli, Mas. Asli. Kok dinguk. Aku nak kono nginguk, wae tak nginguk kono lak kene padha kaya kulit ya berarti asli. Asli. Kono biru karo abang. Beda. Adidas. Mosok ki wetenge ya beda rupane. Tulisane Adidas galure putih. Kuwi regane ning Indomaret 7,5 lamun. Sayang dua. Nggih. Jajal jereng gitu aja. Coba rungokno tembang kangenku iki. Terus Dewi Asmara tulung omongno aku isih ngenteni. Stop. Piye? Mohon maaf kalau itu tadi sayang dua, kita coba bojo galak. Jajal sithik-sithik to. Oh. Nggih. Pacarmu omong ono. Pacarmu omong ono. Lho, delok ngene iki lho nembang iki. Diresapi. Sing apik sayang. Wis to, ora usah ngisi-ngisini aku. Bojo galak. Wis nasibe kudu koyo ngene. Oke. Duwe bojo ora tau ngepenake. Hop. Jajal. Aku ya jajal, Mas. Ya. Diresapi ngono ya. Iki lho delokan lho pacarku nek Contohnya koyo ngono lho, Bas. Nyanyi yo ngono Kayak Mbak Punjung ngono kuwi ya. Ayo. Lagune apa, Mas? Sembarang. Iki mang lho. Bojo galak. Bojo galak. Bismillahirrahmanirrahim. Nyangkrek. Oh iso watuk. Ora usah dehem. Ngatur telak. Piye to? Iki Boleh. Nyisene gulu mencing. nek jenenge karo bojo iki awakmu lho. Karo wong wedok bojomu iki kaya sing Lho, sayang. kok iso bojo-bojo piye to, Dad? Lho ya mbok yo sing sawang. Aku karo iki. Kowe karo kuwi. Lho piye? Ya wis sak pase dong. Alah. Wes, jajal. Bojo galak ya, Mas. Wis nasibe kudu kaya ngene. Alah ora usah mbok kae. Ora usah.
Jare kon meresapi. Biasa. Lah Mbak Kunjung mau yo ngono kuwi kek. Ora kakean hehe. Oh, dadi sithik wae. Heeh. Jajal Pak Bujang. Ya beda lho. Ya wis. Wis jarno-jarno iki bagianku. Ya wis ben duwe bojo sing ganteng. Ya wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah. Nanging aku wegah pisan. Ye. Lho lah aku kan panggah pantes to. Jajal toh. Aku kok yo ngono kuwi lho, Mas. Ya kudu mesra karo bojone dhewe kudu mesra. Zono kok. Ya sing ngalut karo bojo tek kaya ngono lho. Padha lanang. Ini loh caranya. Etok-etoke wedok. Sayang, Iya sayang. nanti kalau sudah kita naik ke Kuade, kita udah nikah, saya berikan. Kuade. Iku apa naik apa? Pelaminan Pelaminan. sayang. Oh, pelaminan. Wis sing ngomong sapa? Awakmu. Lah iya, naik ke pelaminan, saya belikan rumah panggung 2. Panggungnya apa ta? Tingkat. ta? Tingkat. Aku piye Mas? Aku mbok Awakmu tak keduk nih, om lemah. Kuwi kok tak idek-idek cengelmu ning kono. ya ora kok sia-sia lho terus tambah ditukokke mobil Sayang. apa piye ngono. Aku mas kawinnya minta berlian ya sayang. Berlian, jangankan berlian. Mas. Minta Mas. apa saja Iya, iya, saya iya. belikan. Aku Mas Iya, iya. kawin Iya. ya anu Mas. Mobil. Mas, Weh, aku udah tutup aku ngomong. isimu pikirane turu. Mas, Mas kawine mobil. Aku ki muni piye Wes, to? ini Dek. Kowe ora usah tak tukokne mobil sing penak-penakan tak tukokne ndok horen. Mas kawine ndok horen. Sayang, Masa Mas kawine ndok? sayang, Iya sayang. kalau nanti sudah menikah, mau minta bulan madu di mana sih? Aku mau ke Hawaii. Hawaii, oh ya, Hawaii Amrik, gitu loh. Habis dari Hawaii. Kowe apa? Dhewe bulan madu ning Ngene, Wonokromo ya Mas. Golek Ono kromo kebun binatang. kono nggone mongkone nggone kethek lho. Oh, kowe ki nggon kebun Ngene binatang. ngene ngene. Ngene awake dhewe ning hotel Jidul ya. Ning hotel Jidul. Kuwi hotel apa Mas? Gubuk Asmara ning kono ya. Hotel Oh, enak ora bengok-bengok. Sayang. Apa sayang? Nanti habis nikah anaknya berapa Lu minta mintanya? berapa? 2 aja cukup ya sayang. Itu kalau anjuran KB, dua saja cukup. 2 aja cukup. Cewek Hey, cowok. ngumpani ya ngumpani lah anak iki gak iso. Lah ya apa terserah awakmu. Kowe kudune ngerti sakwise kandunganku lemah, kandunganku wis diangkat. Kowe ra ya kudune mangerteni aku wis ra iso meteng to. Kok ngono kok dadak. Caca, ngumpani ya ngumpani aja meteng. Iki wis wong wedok tanpa meteng ya iki. Jane aku dhisik ki reden lho, aku ketrocoan banyu dane meteng kok. Alah. Saploke dirombong yoga iki lho. Lho kuwi tahu lho jel tenan ki. Iya. Kowe tahu enek wong ora bibanci ki ning Iya, omah Pak. iki tenan iki. Meteng. Bareng wis meteng iki, marek ngono nglahirne bayine. Bayine digendonge protol ora enek duwe tangan, ora enek sikile. Protol sitok-sitok. Protol Wah, sitok-sitok. engko limen LT ko dat. Dilem LT ko templekne ning gulu ning apa ning gulu utawa ning bathuk. Bareng digendong protol, bareng digendong protol. Sasat. Ora duwe tangan, ora duwe sikil. Sasat Bayine. yo Mas, metu ceprot ra nek ndase kok kowe iki piye to. Jajal kono padha karo kowe. Ya wis ben. Iya. Tak ora usah tike. Iya. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Ya wis ben Madheprono lho, madheprono. sing ngomongan visualisasi iki lho. Ah, bahasane lho, bahasane. Visualisasi nah, ayo. Apik bahasane visualisasi. Ayo termasuk irigasi. Iya. Kowe aja ganggu kontrasepsiku lho. Lho, Konsentrasi. Konsentrasi yo lali. apa aku ganggu ngono amu lho. Ayo. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Ya wis ben sing ngomongane sengak seneng gawe aku susah nganti aku Jane kok malah gateli ngono lho kowe. Oh, das. Karep kuwi padha lan polahmu ku lho polahmu. Ayo berarti dikola awakmu sing nyanyi dengan karaktermu, nak kene sing nyanyi dengan karakter Masing-masing ya. Oke. Siban apa? Banji Siban.
Ora. Mata karakternya Mbak Princess gitu Aku loh. itu tuh dansi yo Mas. Mbak Princess alias Mas Panut. Ya. Situ sama sini. Ya. Lagune Bojo Galak apa Sayang Dua? Sayang dua. Derek mawon. Oh, ngaten Sayang Dua Ya. Oke. Iya. Kebanyakan permintaan itu. Yuk, ngaten nggih, Bos. Oke, siap. Anak sing nyanyi sing kono, jogetmu kono alamu. Ya. Lah nyanyi sing kene, awake joget sing rada meriang ya. Ya. Iso ngene iso dientul. Ya, apa? Saya dua. Oke, Ayo. siap. Yuk, 3, 2, 1. Bersama Dwi Jola Rasnya Indonesia. Iya. Hey. Oh. Awakmu akan bengok-bengok. Coba rungokno Gampanganku iki Dewi asmara tulung Omongo aku isih ngerti Ombak sekeran
wong step malah. Tobat kowe. Ini. Aku duduk meneh, Wes Mas. pokoke kene. Kok diajar terus yo. Apa? Piye, Jen? Iya, guys, siap. Ah, ganti anu ya, Deni ya. Siap, siap. Nah, iki sing omahe cedhak saka kene nggon cedhake pasar Gondang. Oh, nggih. Heeh. Iki asli produk saka Nganjuk. Nganjuk punya menika. Heeh, ya. Supote sama-sama sesakyo. Biar. Wani aku nek ngene. Kok Sak rombongan ki karo aku ora wedi ning wedine ya karo Deni tok iki lho. Ndaplang lo gamelan langsung mandeg dhewe. Nantang nek ngene we. Piye? ape nantang piye wong budal yang nggawa fotone. Lha ki fotone buri padha lho. Mandap napa teng mriku mawon, Mbak? Tulungi, Mas. Tulungi. Wah, kuat ora tak. Iya. Bayu kaya ngedokne bis Bagong. Bayek. Bisa sayek ngene. Pare Wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Anu paring asma sinten? Sinten? Jenengan. Pundi? Bos, Apa? mbok golek sinden liyane to, Bos. Ya nyapa? Sinden budek bareng dijak lho. Hei. Iki apa pas laras? Takonmu kurang halus. Ini tak takoni. Mbak Yu, Nggih, dalem. krungu lho. Naminipun sinten? Kula Deni. Lah krungu lho. Mbak, Heh? paring asma sinten? Aku, Mas. Nggih. Wis mangan aku mau, Mas. Apa anu ya kupinge kene karo kene beda ya. Selen iki lagi lho. Mas, Mbak Deni ku iso awet urip. Lah kok iso? Lah budek. Lho, lah kok iso? Wong budek ra awet urip. Lah kok iso awet Lah nek ditimbali lek kuwasa ra tau mireng. Oh iya. Apa ayo tak cabut. Oh, ndak krungu. Irungmu lho, irungmu nek takon irungmu. Anu Cas, tak kayak cangkemmu lho iki. Wong perkara awet urip kok perkara budek kuwi ya. Lho kan mboten krungu nek ditimbali. Ya ora enek critane mau masa budek timbali cabut ya pedhok kaya rumah saku. Mbak Nun sewu. Oh tak kene Kene lho, yang ngono. Ketok sing selen. Tak cium pisan. Halo. Cek. Halo, cek. Mbak Yu, Nih, kula timbali. nggih, Mas. Niku Mas Percik. Cek. Halo, cek. Endi to wong emang? Lho. Waduh tambah budek tambah Jane pece. sing kesalahan iki ora Wis, ora ya. suaramu, Piye ta? ora mike, Piye? ora mong talingane. Ora. Lho, irungmu iki rada mengisorno ben kek ya ngono. Mbak Bayu, takon. Nak krungu. Masa to takon wong sampe mitet irung. Takono. Nuwun sewu, Mbak. Nggih, dalem. Ya wong kira percaya. Oh, larase beda, Bos. Jaluk laras yang beda. Paring asma sinten, Mbak? Kula Deni. Deni. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking mriki mawon. Ah, nggih, monggo nembang napa nuwun sewu lak badhe nembang. Napa, Mas? Loh, oh iya lali aku. Duh. Lah nek kok isidan ora Lah bekane iku ngomong ora percaya we. Nembang, Pak, diaturi nembang. Oh, nggih. Nembang jenengan nembang napa? Sebab iki irungku karo irungmu wis beda. Beda irung. Irungmu lak kaya sokle. Iya, Dadi iya. ngomong ki ora krungu. Rada mekrok ngene ya. Wis rasa nggih irung iki timbangane kesel irunge kancane ya. Ya. Mbak Deni ya. Nggih. Oh, iya. Nyapa? Lengene piye? Wah, Jan, iki lho dolan ret. Nyapa? Dolan sakmene gedine lho gajah tok iki mesti dipangan sak kampung nanteki. Ora usah nesu, ora usah nesu. Ya, sabar ya sayang. Ora ngedek iki nek wong ngelokne ngene kuwi lho marang tulang banting kok. Ora tau banteng iki ngidek cengel. Nembang napa Mbak Nun sewu bareng. Ya anu no cara Banyuwangenan no. Banyuwangenan to? Oh iya no. Saged to niki? Oh lo sak bawane iki jos wi. Iso bawane, Mbak? So. Karepmu lho. Lah ya to. Tekoki rada nyengat. Lah sampean yo sia-sia kok karo aku. Lah sia-siane ning ndi? Lah kok mau ngarani aku? Kok awak kok gajeh tok kaya ngene? Weh, Padune sampean pengen to karo aku? Apa? Padune sampean ingin to?
Sampeyan asline ACDC kok, Mas. Lho kok iso ACDC. Lah wong lanang gelem wedok ya gelem kok. Ya ta. Jebule awakmu iki gagas, Sil. Syukur. Aku ternoda gara-gara awakmu lho, ternoda. Kono asli wedok ning rak karo wong lanang ngancap. Kono kan ibarate rai iki rai wungkal gerang. Nek aku kan karo wong lanang gemati. Gak arek pilih sing endi. Ngene. Gemati susu nyokot. Gemati. Ning kuwi. Wah, nut. Kuwi lho, mblulet e lho sing angel iki. Aku sedih nek ana wong wedok kene iki sedih. Aja, Dat. Aja, sayang. tak wangi nangisna kowe meneng kowe lho. Sedih aku. Wis nembang apa ae. Ora. Wong wedok iki kudune iki disayang. Sepurane. Kita tanamkan kasih dan sayang karo wong wedok. Rungokno. Lho. Wes krungu. Kamu. Enek mik gedine Iki ya ngono, suaramu lak ngeden-ngedeni karo. Lah piye to Mas terus suarane ngene kok, Sabar. Sayang. Ya. Lah. Dat, jajal ngene ora jangkep le. Nyapa? Aku sing tak pikir lho medal piro ngono lho. Lah iki lho, ngene kancane ra jangkep lho. Lho, ora tekan. Aduh, Sing tak bayangne iki ngger siji. Napa iku? Den iki ukurane cawet piro nah dadi. Wah, iya. Aku ae M mbokmu XL ya, Dat. Iki double R ketoke. Ora asline. Napa? Mok padha S. Masa Padha karo kaya sapa jenenge Punjung ini padha. Masa niku, Bos? Padha. Sing beda ki carane nganggo. Oh. Piye lek sinden si Punjung langsung sret. Nek sing Deni dihubung-hubung sik. Lha lek wis molor dawa langsung maklek. Sik to. Kuwi jane ngono apa martabak. Iso dihubung. Lho, Mas Kangko leruh, Mas. Roh. Lagi iki aku ngerti, enek dalang ngurusi cawete senden. Wapok ra. Lah kuwi tanggaku nek. Kulino. Berarti nyolongi pemean. oh lah, layak aku ndek nene ning kono. Lho, Mas Kangko temputi kok mboten wonten, Mbak. Tesik nguwer-nguwer cawet ngono terus. Berarti ya sik ngene. Mohon maaf ya sayang, situ dulu. Ya. Tak simpen wae. Tak simpen kok dilebokne kemendeng dul. Nembang ya, Mas ya. Idonono to, Det. Sapa wis beno najan koyo ngene tetep tak sayang. Iya wis kono lah, nembang. Sing ngomong kon duduk mbili lho sapa? Ngene iki masa kaya ngene iki takon nyingkal barang kok. Ya. Kedanan kowe karo suarane Deni. Piye kowe? Suarane kaya ngene ya. Bisa nek bojomu ora nutut. Oh iso. Iki tak simpen sik tak lebone kulkas ben rada adem kok. Tas nggodhok kok. Suarane. Yo, alon-alon biyen ya, Trik. Jegleng cara Banyuwangi yo. Ya. Lho, tak warai mari ngene ya. Gandeng pelampian. Hei. Mosok model kaya wong giling tebu bareng. Iya, wis pokoke jengleng ngene iki datek. Wis coba tak coba sik. Oke. Keretek wonge gedhe malah keretek lho. Delang ngono lho. Delang ayo. No Santara. Enak lho. Penak nek ngene-ngene ombak. Kok kudu nek ngene-ngene. Iya no, kayak ono ombak. Pianyu. Kok gak jerno ya. Jane apa belungku apa piye sing ngene ya? Delok jajal kita kok. Kita panggunge, Bos. Panggunge kira. Mbak. Ora, Mas. Ketoke nek sing pecah. Iya kita. Oh ya ngerti-ngerti yo ngono lho. Mari ngene jajal kae. Kalau
Ya iso ora ta? Ini lho goblok. Kena lho. Wong kena. Arek mumbul kocok. Ngene, bojo kowe pinter. Ayo sayang ya. Kang kalimyat limyat Ho, iya. Siap. Ya, lo pinter. Ini Nggih percontohan. percontohan. Panggah iso lho. Iya, dilebokne kulkas netet. Gak mungkin metu. Lah metu golek lanangan, Tet. Oh. Urung ya Bas. Ngorong. Minut kancane iso. Masuk. Ngono sik ya. Hei. Iki nek drujine. Mosok kulkas ono ngono aneh. Ya. Pelampiangan Aja takon seneng susah hati songgo tanahe ndiadan, tanahe ndiadan. tanah endian Gumelaring teh, gumelaring teh. Gumeliaring ya teh. Ora usah dike ngonoan. Kuwi sing bengok iki kene. Sing bengok iki kene. Piye to bos njajar iki? Sing bengok iki aku. Oh iya, lha kan ndang bengok-bengok didhisiki. Oh, kuwi jenenge kreatif lho, kreatif. Kere kuwi Ya borongan kok. Lah aku serok. Ya ser ora usah bengok, sampean sing nembang tok. Aku sing bengok. Mas Bro. Lah nek aku ser piye? Ya wis bengok tapi sithik ya deh, sithik ae. Ngono sik ya sayang ya. Kuncine saya tak gowo. Pelampiangan tanah endian Gumeliaring Taman Sari Nusantara Pelampiangan Pelampiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara Pelampiangan Pelampiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara awak dhewe dibuka aku kademen Ora dikuncine radiane ora iso metu to kuwi. Dibuka. Aku kok kaya kethek dikrangkeng ngono to. Iya. Lah dingene nek kowe golek lanangan lho malah. Kula malah kesuwen dadi es. Siji. Oh nggih. Sinten? Mbak Esna. Mbak Esna. Bisa nggih. Ya. Dilebokne kulkas neh. Enggak. Aku disimpen era Mas. Enggak usah ning kene. Di sini aja nih. Iya. Ya. Golek ora kon ngadeg isen kok ndak aku diseneni sih. Nggih. Gampang nesu niki. Gampang nesu. Gampang nesu wis. Kulino gorengi bebek. Nggih. Kelak nesu mangan wajan wis. Kok iso nesu mangan wajan? Iya. Iya ta ngono kuwi ta. Mriki Mbak. Ayo. Lho, Angka 10. ya enggak lah. Lah apa? 10 sik tetap sempurna jenengan. Ngono ya? Ini cantik juga. Cantik. Tapi sayangnya ada gundal gandulnya. Anu toh, gandul-gandul ki selamat toh. Lah iya. Radi majeng Mbak, nun sewu Ya. Mbak Isna. Niki Mbak Isna saking Blitar, Mbok. Saking Blitar. Wonten panyunan Bos lah wonten Bos. Wah, kuatan niki, Pak. Wah, lah nggih. Dipun waos ngeten. Nggih, saking kula temanten Kakung Siap. Yuda Aris Prasetyo. Nah. Pak Dalang Dwi Jokangko saking Solo kula nyuwun gending campur sari, nggih.
Memanik lawan Loro Jonggrang lawan Dewi Asmara. Lawan Banyu Langit mohon dilayani terima kasih. Udan manten kakung Mas Yuda. Oke. Ning dudu Yuda Bagia. Niku rencang kula niku. Samane ya kenal, Bas. Saya kenal aku. Jadi ya dulur, Bas. Saya dulur. Dulur gandeng bojo. Banyu Langit Mas Wajib. Banyu Langit. Mriko ugi wonten sik tak wasane sisan. Katur Pak Dalang Dwija Kangko kagem rombongan Meladen kula nyuwun gending. Loro Asmara gumantung ngrasa camping gunung sampur kuning. Pantun Mas Kangko nanggap wayang Dalang Dwija Kangko njaluk gending mbok dilayani mono. Nggih saking kula Pak Lala Gampeng. Nggih tasih setunggal. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mireng dalu Pak Kangko. Nggih, mireng dalu sesideman Gubuk Asmara. Gending mriku katujukaken dumateng temanten kekalih dadosa sakinah mawaddah warahmah salam Mas Percil sak kanca. Siap. Nggih, mriku Bapak Suprapto Sida Kari Rejoso Nganjuk. Nggih Pak Prapto. Oh, Pak Prapto ta. Nggih Pak Prapto. Apal aku. Napa roh ya? Alas pokoke Pak Prapto ngono wis. Niki napa, Bas? Banyu Langit. Mbak sapa Isna, pamundhut saka temanten ngakuk Mas Yuda. Maju. Karo Mbas Princess para. Iki khusus karo aku. Maju dulu. Oh, ngono. Iki pokoke khusus nyanyi. Kula koordinator, Bos. Koordinator. Nggih, koordinator. Oh iya. Khusus nyanyi. Satu nada sayang, satu nada untuk Mbak Isna. Oke. Suara entut Suara angin. Lah iya, angin sing bosok ya entut kuwi. Ya. Suara angin sing ridu ati. Terus. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Hop, pakai dangdut ya, Mas. Dangdut yang halus. Suara angin jalan joget sama jalan joget. Suara angin sing ridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Hop, iki lho, sinden iki karo jane turunane jaran apa piye ta? Lah apa? Bolak-balane dangdut. Ben tambah semangate ngono kok. Iki lho delok. Iki wis apik lho. Sama nak dangdut aja meneng, Mbak. Sampeyan joget. Aku joget biasa jajal piye ta? sing biasa joget kae lho. Jenengan ya kudu esok. Lho. Gedeng aku lek kon joget. Ora. Wis bolak-balik. Suwi ngulak penak. Pertama perih. Ayo. Iki apa to, Mas? Mas, Lek sing pertama aja dike perih ya, Mas. Lah piye ta? Ya engko keri-kerian. Orane lak suwi-suwi lak umpamane pertama iki lan Mbak Peda motor sok mripatkan perih ngono lho. Oh iya. Bacok. Cas. Sing roh awakmu ben-bengi. Lambe karo ati nek ra padha. Sampai munine ngono biacok wae. Ya, niru kono. Lho, awakmu sik tak belajari lak kleru. Suara angin sing ridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Kurang kasar. Ngene. Kurang kasar. Yen Dicoconi. Sing nyanyi sampean. Suara angin sing ridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Oh ngono to. Iku suarane sama kok. Dijajal Bos. Dijajal lho Bos. Jenenge. Ya. Iki tangan sikile sing kene. Dadi. Wes. Aku ning ngarep ya ora kenakno. Ayo. Ya. Suara angin sing ridu ati. Ngelingake sliramu sing Aduh. Sindene Pak Kangko klepe dol. Ya ora dol njalukane pancen ngono. Lah jarene kon kasar to, Mas. Aja nemen-nemen. Ayo sayang, kamu sayang. Coba Bi. Aku. Bener. Ya sing alus. Bener. Jang ini.
Ngene. Wis ngene lho. Sing ning ngarepku sapa? Sing ning ngarepmu kok lho, kalau gayor lho. Kok ayo tandek ayo suara ora coba ngenek-ngenek nih Ayo coba ping loro. Ayo suara angin. Suara angin, angin sing rindu ati. Anu Bos, iki batune sinden sing sitoke rada anyar dadi iso Ora kuwi rantai lepas. Iso goleki top-topane. ndak iso. Sopan. Arep kok copke dendi. Cas podo ces lho. Ayo, Mbak, ayo. Ya. Ayo Nyanyi. Nah. Jogete bareng-bareng. Ayo. Zaza. Ayo ndang. Ndang. Jane penyanyi apa tukang dokar. Yuk, langsung 3 2 1 masih Berangkat. bersama Dwijo Laras. Masuk. Mbak Inces. Iya. Mas Kanko. Halo. Mas Lecet. Apa? Mantu. Cak Dina. Suara angin sing rindu hati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngepoke elo ning pipi. Suara weruh senadyan mung ana ngimpi. Ngalemo ngalem ning dadaku. Tambah rasa kangen ning atiku. Palingan mendungnya udah saya sono atine wong sing kasmaran setia janji seprene tansah kelingan aduh mrapi porban
Sigek sik ketemu nggon gara-gara Mas Persis. Siap, Bos. Kalau nak apa? Wadyabala Ndarawati bodolan njaga katentemaning Maraja. Oh ngono. Pengasih saka Bathara muga-muga Ndarawati tetep ayom-ayom tenten ndengkere. Kande sebere mangungkung soleng slompet terus nindi Rawatya walawe